dina iki ora nyono-nyono dhewe iso nyangik ana ing pasiban alun-alun kene. Bener no. Awake dhewe iso nderek gladio yo. Iya, Mak, mung atas awake dhewe iki sinau. Bener, Mak. Atas awake dhewe iki cedhak watu adoh ratu. Heeh. Awake dhewe ado-ado saka ngrayun. Kabeh sak rombongan iki mau saka ngrayun kabeh, Mak. Wah, alhamdulillah ya, Pak. Iya, diparingi udan iki berkah. ya, dadi udan ki aja malah gresula, aja malah ngono. Bener yo, yo. Udan ki peparinge saka Gusti Allah, no. Bener yo. Iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun karo panjenengane Bapa Sindhu Parwata selaku ketua Padi Ponorogo. Oh. Dan jajarannya, nah yang mana tak? Loros, Pak, bener. Karo dene awake dhewe dikai kesempatan gegladen ana ing Paseban alur-alur Ponorogo kene ditonton karo warga masyarakat kota. Kamangka awake dhewe iki, Pak, nayang urung jegos, sabetane sik grotal gratul, suluk gleor kabeh. Catur isih
untak-untuk. Ono karo panjenengane Bapak Sindhu Parwata dhewe digelarne kelir ana kene kamangka iki awake dhewe rong kelir ya Nok. Oh, marong kelir. Wingi iku janjane meh sak kelir. Heeh. Ning aku ora trima Nok. Sebabe opo, Mak? Aku lek ora dalang apa sing sitoke ora bagian kesel aku ya mok. Dadi iki digawe rata, digawe lek kesel ya kesel, digawe seneng ya seneng padha senenge ngono. Bener kuwi, Mak. Heeh, lek dhewe kudu matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Camat Ngrayun. Desa. Saka lurah desa awake dhewe, Mak. Saka bapak-bapak lurah Kecamatan Ngrayun ingkang sampun sabiyantu, ingkang sampun dukung anggen kula gelar kelir wonten ing Pasebaran mriki terutama ya kuwi Mbah Lurah Balai Desa Prayan ya Nok. Oh, Wah, wis ngusahakne turut ngendi-ngendi umrah ujung malik kae kok. Ngasih diusahakne kaya ngene. Pokoke dhewe ning kene iki ya kudu tenanan. Suka pari suka kok. Heeh. Ya sing aku kudu tenanan. Kudu tenanan ya. Yus. Heeh. Iki dhewe ya ditunggoni karo pepunden-pepunden dalang-dalang Ponorogo. Nggih. Saya nggih menika wonten Mbah Yatno Gada Darsono saking Kauman. Pangestunipun Mbah Derek Ajar. Pangapunten menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Karo iki mau kaenek panjenengane Pak Tiyok. Ya dalang-dalang pemudane dhewe ya kan kuwi. Heeh. Wis pokoke dhewe sengkuyung ya. Heeh. Matur sembah nuwun nyuwun pangestunipun sedaya mawon. Mugi saged lancar anggenipun. Kula ajar gladen wonten pedalangan yo, Mas. Nah, iya ngono. Lan dhewe iki disupport karo sound system Apa maksudnya, Mas? kagungane pemudane dhewe Bapak Surata Haji Tukri mau sate. Wah, sone jam penak. Akep yo, Mas. Heeh. Ngono kuwi lek golek aku penak lho. Penak. Ah iya lah. Karo iki disponsori karo iki dibantu karo kanca-kanca Jatimurti. Iki kabeh saka Ngrayun. Ya iki kabeh kakane Ngrayun ngono. Jos. Ya sinden bareng iki kabeh wong Ngrayun. Dasare sing top-top kabeh yo, Mas. Heeh. Dadi lek teko ning alun-alun iki mang do gumun kabeh. Piye, Mas? Iki mau do nyater engkel kae numpak ning mburi kudanan tutupe Terpal. Ketok le wong ngono ya. Roh apa kuwi patung ning dalan kuwi alah jabang bayi iki Ciri khas. apa kae iya. Bau. Jatah bau. Astagfirullah. Kowe iki ngrayun ning aja ketokne lehmu ngrayun ngono lho. Alah jabang bayi. Nek awake dhewe ora ngono kuwi ya, Mas. Ya iki mau kudu ya kudu gocek ora. Iki ya awake dhewe iki disengkuyung karo pemudane dhewe, Bapak Sento ya gurune dhewe. Iya, alhamdulillah yo. Nyumbang kelir gamelan cakep. Wayang elok-elok Iya, gitu. wayang ilok-ilok Pak. Matur sembah nuwun Bapak Sento. Lan iki dhewe ya mrene ora ijen kok. Awake dhewe ya gawa campur sari. Ya kuwi campur sari iki, Mas. ya ono. Awake dhewe iki pisan-pisan mayang ning kutha iki ya gawa lengkap lho, kene campur sarine. Sindene ayu-ayu. Ya gone nom-nom iki orane sing tuwek lho ya gone iki. Lah tuwek piye, Mas? Lho, pancen yogane dhewe iki rane sing tuwek-tuwek kuwi mujudake yen to Ponorogo kuwi akeh nom-noman sing seneng budaya. seneng budaya. Pancen nek ning yoga-yoga ki tuwek sithik ngono pateni kok. Aja yo ngono. Iya. Aja kuwi guyon kuwi ngono kuwi. Yen to sing nom-nom ki seneng budaya, tegese budaya iki saya ngrembaka ya. Ah, ya ngono kuwi. Ngono.
Lah niki yo disponsori karo lampu parlet. Iki kagungane Sopo? kagungane seniore dhewe. Sopo, Mak? Bang Pans. Iki tenan kok. Iki budal ki adoh iki saka papane adoh biaken. Saka kulon kono iki budale dhek yo saka Jakarta. Oh. Saiki dhek Jaksel kono. Indo. Oh, dhek saiki hidupnya di Jaksel. Jadinya itu bahasanya ulo gue gitu. Emang suluk dijedorin tuh. Lah niki yo, Pak, jan ora kenyono-nyono tenan ya, Nak. Oh. Cewek dhewe mrene yo nggo bintang tamu. Sopo, Mak? Mas Victor Undluk. Victor. Oh, iki mau dengaren ya, Nak. Mas Akbar iki mau Mas Akbar Sahlam iki mau mayang ana ing ngendi mau? Nganjuk kamangka Mas Victor ku biasane derekne Mas Akbar. Ya to lagi kok bilang-bilangi derek awake dhewe. Ngebot-boti awake. Iya, ngebot-boti awake dhewe. Wah, jan ngatur sembah nuwun banget kok. Jare yo batin wae, Pak. Kira-kira yo batin kok. Mergo ngerti awake dhewe mesakne ngono dadine dhek iki mrene ngono kok kira-kira yo ngono. Dalang iki kok beh ora ning ngajine blas. Kok yo mesakne men aku tak melok ae apa yo ngono yo kesine. Wah, yo ora Mas Victor iki piantuni sawe yo, Mak. Lah iya. Kendengan dijak rono rene oke. Heeh, dijak rono rene oke. Wah, kan. Nyenengke tenan. Iki mrene gawa sinden cacah Jirolo Patmo 5. Kaya 10, Mak. 10 iki lek ndelok ke ngendi jale? Oh, mrutuk numpak pickup. Dhuwur, Pak. Mau numpak pickup mah ceblok ning dalan ngono ya. Terpalit, Terpalit berikut. wah, jan. Ya wis ngono kilet satak bahu tenan kok iki. Iki gir kono dhewe, Pak. Niki diasto, Pak. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu, Mas Dana. Injih. Jan. Kok ora ketok kok kene. Wah, jan. Paring asma sinten pidalem saking pundi? Kula Dwi Lestari. Mbak Dwi Lestari. Saking pundi, Mbak? Saking Selur. Wah, selur. saking Ngerayu. Selur. Wah. Lek logate ngrayun men ngene jenengan pripun, Mbak logate? Ya, biru, Pak. Logate ngene jenengan pripun? Dadi biasa nek kene. Mosok biasa. Yo. Iya, Mas. Dikit balek. Ayo kek balek ngono-ngono ae. Iya lho, Pak. Saiki. Saiki. Yogo-yogoe pancen. Mas, Ciri khas yo. Wong ngrayun ciri khas dengan ngono-ngono kuwi. Ning awake dhewe yo kudu bangga ngono. Dadi wong ngrayun ae kudu bangga. Oh, iya. Di dalam saking pundi, Mbak, mau? Saking Sambung. Sampung. Nggih. Wah, nggih. Sampung. Sampungnya endi to? Itu rong tau rono, Pak. Lho, aku wong ngrayun kok tadi iki Oh. ngerti kok iso. Nggih, nek Ngerayu niku Brawetan, nek Sambung niku Kilen. Oh, kilen. Nggih. Oh, ijen. Mau mriki nitih napa? Truk, Mas. Truk. Wah, kula kita nek nitih citar nih, Wah. Mbak Dwi Lestari saking Sampung. Nggih. Geser. Nah iki lho, nah iki. Soi. Lho, iki wong libune nyapa iki? Lidu. Tiang. Jan Sopo, Mak? sinden berbobot banget. Sopo ya, Mak? Coba tak takonane ya, Nak. Oh, Mak. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu. Jan medeni tenan kok. Suarane ngorke jagat lha iki. Horor ya, Mak? Heeh, horor. Saya ambekane wis lindu. Dah niki yo. Wah. Sampai ampun ngedek-ngedeki kula lho, Mbak. Nyapa? Aku takut. Iki piye? Aku takut. Wong sing gede-gede lho kono. Kok mosok? Iya. Aku ngedek-ngedek nyawa. Lah wis sore memang sik arep dandan, sik arep salin lho. Loh, lah pancen dandane rak yo sore to. Nah iya, maksudnya ki mau sampean mau lho ngomong, Mbak, engko gur njaluk tulung lho. Ngono tok iki marahin redeg. Ya pancen aku yo mek njaluk tulung. Lek pomo ora gelem yo
Balek. Kok iso? Awake dhewe arek tulang-tulung. Ade kok Saiki. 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 Lho, kae lho. Sama sing muni ya. Mbak, sinten nggih? Kula Nggih. Siti. Siti. Nggih. Kula saking Baosan, Mas. Bosan pundi? Baosan kidul celakipun Mas Imam. Wah, lah. Jatra, yo Berarti jenengan mau kali Mas Imam mriki. Nggih. Kula ngontel. Ngontel? Ngontel. Lah nek mungkin minggat raine kok pripun? Ngurung. Kula sing gonceng. Jenengan sing gonceng. Nggih, nek kula digonceng mungkin mlurut melih. Oh, jan bahaya tenan iki. Wah. Di ruang turu lho tenan iki. Mbak Tias, tenan Mbak iki Mbak saking pundi jenengan? Saking Kecamatan Sukorejo. Sukorejo. Ponorogo yo. Ponorogo. Ketawi sing nggih Ponorogo. Nggih. Sukorejo ngendi to? Ya. Aku yo wong Rayun lho, Mbak. Ndek kae sing kono kae lho, karo sing jemben kae ngalor sithik. Eleh. Lah koyo ngulang barang lho. Apa yang dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Ngono lho. Piye lho? Ngoten niku wae iki arep dibalekne lho Pak Sindi. Pripun? Dibalekne. Ini ora gandengane ra karo kae ngono dibatalne. Jane sapa? Kuwi sing matur sapa? Enten sing ngomong jenengan sampean dhewe ya. Mosok. Lah aku lali iki. Angger wis sing anyar ya ngono kuwi. Lah. Sing ndi? Ojo wis ojo taturan ngono kuwi wis iki babakan tenanan kok. Pun Saking sambung. Saking Sukorejo. Kula tesih ternyang-nyang kali Mbak Dwi niku. Sukorejo yo. Heeh, Sukorejo. Sampun tesih kuliah, Mbak. kok tesih sekolah. Sekolah. Kelas pinten? Kelas 13. 13. Loh, taparane sing demung lek ngono. Sing demung nomor 1 kae saiki Sapa Suren Pak? iya, Mas Suren kae. Suren. Kayak anu to, kelas 13 to. Semester 13 sama kelas 13. Kalau kayak kok nek nesu kadung nesu kok munggah panggung. Loh, malah ben munggah panggung. Kok wis ngono kuwi. Kon tayub ciri khas sing kaya ngono tayub to. Iku sing bakune kon tayub Pak Bowo sing ngendang kuwi. Mas Rendra, Ilham sing ngempul. Mas Imam. Terus sekali dhewe Wawan. Oh, Mas Abi. Pancen niku kon tayub. Kabeh niku yoga wingo jujur kabeh. Dadi ora ana sing nabuk. Style YouTube. Style YouTube. Style elektron. Oh. Tak tinggal mau bisa. Geser. Nah iki lho. Soy. Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Mbak Limbo ampun dianu, ampun ditangleti kula mawon ditangleti. Alah. Lah pripun Mbak Limbo ya pernah derek niku wae. Oh, mboten. Nembe teng wingking. Nembe teng wingking niku. Wilujeng dalu Mas Dana. Ya Allah kok tambah bagus tambah dalu ngeten iki ya. Aduh, aku serakon dawang iki. Unggul. Aku pengen mendhe panggung kayak gini. Heeh. Tenang. Ya medu to. Iki kae sing ngejak ya sapa ngono. Lho, kok sing ngejak sapa lah niki mungkin pripun? Genahe. Lah jenengan tangan kula tangan sinten? Oh iya ora tak pikir kan. Oh iya to. Udah dipikir sing ngejak mawon. Wah, iya. Sing ngejak sing anu kok. Sing ngejak ya sing wong papat, Pak. Sinten? Sing ngendang, sing demung, sing ngempul. Karo sitoke ya aku iki. Oh. Loh, aku ya gelem-gelem wae lah kok iso. Teman itu memberi saran kalau sarannya itu bagus, dilaksanakan ngoten to. Misale, aku suka oleh misale Umpamane. Oke. Niki wae Mbak sinten? Kula. Injih. Kula Mas. Injih. Kula
naminipun Ari Mami. Ari Mami. Wah. Tapi enten nama singkatnya. Napa? Citamu. Au. Wah. Napa telur? Terbang yo ya. Aku wis iki pasti bocah-bocah iki doi Mary iki. Mary tenan ta iki. Mbak Ari Mami saking Nggih. Aslinipun tak sing Wonogiri tapi rencanane badhe dados tiyang rayon. lho. Kok rayon? Lah wau sindene ngrayon kula kan Wonogiri piyambak. Inggih. Rencanane pados tiyang rayon. Oh, lek tipene jenengan niku kira-kira sing pripun, Pak? Pun boten enten tipe sing penting lanang. Lho. Spesifikasi, Mbak. Lah aku tak jodhokne karo Ferry Aurora e piye ya ngono kok. Kayak lanang kok. Udah adu jago. Aku jago itu. Saking Wonogiri, Nggih. mriki wau nitih napa, Mbak? Helikopter. Helikopter. Nggih. Wah. Cepet di mana nih? Heeh. Layak mewakili kok diantar. Wah. Janda umum tenan kok. Nika tesih pelajar napa sampun lulus? Nggih. Taksih kuliah. Tasih kuliah? Nggih. Semester pinten, Mbak? Semester sekawan belas. Lah kok malah luwih nemen dibanding sing gemuk kae. Oh nika nggih. Oh, nggih. Lah kula nggih enten isi lho. Lho, jenengan teng isi. Nggih nek Mas Rendra niku lah isi Institut Seni Indonesia. Lah nek jenengan isi niku napa? Institut Seni Icik-icik. Lho. Icik-icike berarti lah Campur sari. campur sari. Nggih. Beneran iki malah gawane campur sari, Pak. Jos. Nggih. Nggih, Pak. Sampun nggih Mas Dana. Nggih, sampun. Sampun ning lereng nggih. Mungkin anu nggih, Mbak, lanjut WA nggih. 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 Geser. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Mas Dara. Injih. Piye? Pak, paring asma sinten? Kula Mike. Mbak Mika. Mbak Mika. Nggih. Saking Jambon. oh nggih pun ngoten geser. Pun. Cekak men to Mas sekolahku. Oh, aku ramu tok. Nyapa rek rambut? Oh ora. Kayak ora melu ge ora melu. Wah, ki omongan opo neng? Ya Allah. Ya, Yang tapi- dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Lah sing sekarang niku sinten? Sing sekarang. Orang nek. Oh. Mbak Mika, saking di dalam saking Jambon. Jambon. Wah. Oh iya iki mau disponsori karo kebayake para-para ibu presiden mau disponsori karo Sopo yo? apa, Mbak? Yuseli Kebayak. Wah, jangan matur sembah nuwun. Terus bangun. Pokoknya lancar sukses selalu, Mbak. Amin. Amin. Kayak apa jenenge kula saged namung ucap matur sembah nuwun. Kabeh bocah iki kanca-kanca tak repotne kabeh. Piye sa? Tak repotne. Lah nang Tak repotne. kok matur suwun iki ya? Loh, aku lak matur suwun to. Iku gur matur suwun iki ya? Iya. Ayo cah balik. Oh, iya. Lah iki lek balik sing nabi aku sapa? Asal. Ora sah. Wah, piye to iki? Piye to iki? Wes, wis pokoke engko lah. Aku ora mikir iki tenan. Iki Mbak Mika saka Jambon. Jambon. Iki wis pokoke matur sembah nuwun Mbak Kemah Keles pokoke. Mugi berkah saenipun. Geser. Wilujeng dalu, Mbak. Bareng Mas. Wilujeng dalu Mas Dara. Injih. Mbak sinten nika? Kula. Paling asma nggih. Paling asma. Kula Velarus Diana. Mbak Vela Rusiana. Pidalon saking Saking Bungkal. Bongkar. Bukali pundi, Mbak? Bongkar pundi, Pak? Kula ngandhapin jenengan. Loh, ngadhapi kula. Sak sore rayun. Sore rayun. Jadi kisah mambu basa rayun. Lah iya isih mambu basa rayun nek. Mboten tapi nggih kula. Pripun? Mboten mampu basa Melayu. Lah langsung Pripun apa? Napa? langsung pripun? Basane nggih biasa. Biasa. Oh. Biasa. Biasa.
Biasa orang gendong kan. Iya, nek spesial kan nganggo telur ini. Mbak Vela Rusdiana saking Bungkal. Iya. Mriki wau. Mriki kali sinten, Mbak? Kalau Mbak? Loh, kok piyambak? Lah itu kok. Lha kok duka iki lho? Napa leres iki? Nah, besar. Lah, sing ngendang kok pripun? Lah wau kan kali jenengan nih korien. Loh. Lah motor kali jenengan to sing ngendang wae. Nah, mboten kok. Beh. Kok iso lho? Lah kok. Iki Mbak Vela Rusdiana. Gawane sing ngendang. Saking Bungkal iki. Iya, gawane Ki Prabowo PP. PP iki apa? Tutup rogi. Kudu pulang pergi. Apa iki? Aduh Mas. Wah. Wis guyune jasa. Arep lucu ora lucu ki guyunan kene iki malah regeng kok. Tenan. Aku lilo legowo tenan iki. Jane aku mesane ning aku iso apa? Lu mejenan mesane kan sinten? Ya kali kamu. Lah kok kula dimesane ki teng ngopo? Lah nek mau lho Mas sampean ki arep munggah dadakno kaya ngono. Pancen yo kudu ngono kuwi kok. Arep tak ungkapkan iki mesane aku. Wah, ojo to, Mbak. Ojo. Ning WA kok. Kok ning WA lanjut. Kabeh kon WA iki piye to, Mas? Loh. Sing sing mbok WA sing mbok tenani. Kabeh Lho. Tenan ngono ya kowe. 0 4 6 7 8 9 10. Kene kok 10 kok. Kok tak WA kabeh pokoke. Mentang-mentang ora ono ya terus ngono. Oh, Iki mas aku sing dintai kok ora aku. Wedok dalang iki loro lho iki. wis tahu. Nek Mas Nizar ki wis ketok berwibawa ngono lho, Mas. Lah nek kula mau betul berwibawa. Belas. Wah, jauh. Ya Allah. Jajane iki karo sapa to yo? Wis kuno-kuno ta, sak kuno-kuno. Yo. Jajane iki karo sapa? Wis aja taturan iki. Tenang diam. Askana. Sampun iki. Sampun. Iki mrene ya kanca-kancane dhewe iki rancak ya dalang kabeh. Oh. Ya, ditepungke siji-siji. Ayo kondi. Heeh. Soalnya ora tak kenal ning aku kok menencep soalnya nyampur ati topik bisa balik. Awin ndi yo? Kok ngarep sih? Kok ngajeng. Iki sing gampang ae Mas Faiz. Kayak alumni saka SMKI Surakarta, ya. Kayak dalang. Ya sak perguruan arek dhewe. Sing ngempul Kumpul sinten, Mas? kayak Mas Ilham pengepulnya Indonesia. Kumpul balap. Pengepul balap kuwi ya dalang. Gak dalang kerusuhan tapi kuwi dalang-dalange wong main ngono kae wong klothok wong remi sing dalange dhek kuwi. Kuwi ya Mas Imam kuwi saka Ngrayun. Ya dalang. Kuwi ya dalang. Senior awake dhewe yo. Ya senior awake dhewe. Terus Mas Abi Zamzam kuwi ya dalang. Ngasto Timpani karo Gomberi kuwi ya dalang. Terus pendemung Mas Rendrawi ya dalang. Kuwi bulan Juli kuwi ya genten nayang ning Seban kene. Alhamdulillah. Ya. Mengko ngayang karo Mas Bagas nggih. Nggih. Ayo diramekke to. Yo. Yo. Oh. Terus sing demung sitoke Mas Udin kuwi ya dalang. Kuwi Mas Abid kuwi ya dalang. Terus sapa neh iki? Mas Aji cilik kuwi ya dalang. Heeh, penjaipong kuwi Aji Gedi kuwi ya dalang. Ya. Wah, lah iki wonten Pak Marsudi. Pangestunipun Pak. Pangestunipun, Pak. Pangestunipun ajar. Pusat kula saestu. Terus Mas sinten lho? Mas Revi niku sing ngasto gender niku nggih dalang alumni SMKI. Iku Mas Kukuh. Mas Kukuh niku dalang ya. Mas Dopa, Mas Jati kuwi dalang. Oh, Mas Prabowo kuwi dalang. Oh. Iya. Ibowo kuwi dalang. Yo. Oh, kuwi dalang kabeh kok pokoke dalang kabeh.
Terus Mas Tiawan ki yo dalang ning wingi bar anu kok, bar atraksi. Atraksi piye? Iya atraksi motore kok iso diremukne ngasih kaya ngono iki ceritane piye? Yo. Kuwi kronologinya gimana kok iso motornya itu remuk? Yo. Malah karo motore, lah mbok tikekne aku. Kok iso. Kuwi sing diatur yo dalang. Mas Pandu Wijaya. Ya dalang. Terus Mas Bagus ya dalang. Ya. Bonangane yo apik. Suarane yo apik. Bergas yo. Berkas. Oh. Terus Mas Abimanyu ku yo iya. Dalang, ya dalang pokoknya. Terus Mas Ari Purbo kuwi ado saka Wonogiri ku yo dalang. Ya wis dalang. Pokoknya Mas Tata barang yo dalang kok. Kabeh dalang pokoknya. Iki sing persani barang yo puputen-puputene dhewe barang. Dalang. Panas punipun. Pangapunipun napa? Pak. Mas Kuko kuwi penyelentem kuwi yo dalang kondang kuwi dhisik nek wingi Lomba. makili Ponorogo yang Jawa Timur yo. Yang si babe ku adomen lho iki. Mas Kuko kuwi wayangane apik, cature apik, suluke apik, Terus sanggite. sanggite yo apik, kuwi gelare yo SSN. Mas Kuko ki yo wonge yo alus. Ya. Mas Kuko kuwi yo ngrokok yo ora. Nah, terus Ngombe yo ora. Ning kuciwane sitok ana. apa? Medok. Oh. Kalusan. Kuciwane kok sitok medok. Jadi main halus. Dadi derek-derek iki lari sale mayang iki yo. Mergo kuwi. Monggo selajengipun. Oh iya. Pun Mas jenengan ki pun meneng mawon. Niki pepundhane dhewe ayo diaturi kon minggah langkung berkah. Berkahipun. Bapak Sindu, ana Bapak Sindu, wonten Mbah Yatno, wonten Pak Marsudi. Terus wonten Pak Tio iki ayo diaturi siji Bapak siji ya. Pepundhane dhewe iki sapa sik? Monggo saking